Urung. Puteran terus. Puteran terus. Ya, lakon, ayo melaku. Jopo ah, kilo, ono duster, baby doll, api-api mbak. Nanti, kok sepi, metu paling oh. Bunga mawar merah, satu tanda cinta yang berarti bahwa kau cinta padaku. Bunga mawar merah, satu tanda cinta. Waduh, ya Allah, ampunilah hambamu ini dari semua masalah. Semoga semua masalah cepat berlalu. Loh, ngene iki lho, isone tandang gawe ora ditutup, noi, lak ya ora elok ta. Wong e nandi ngene iki. Mumpung panas tak pepene wis. Ngene iki tandang gawe ora ndang dimeni sakno ndang mari ndang uwes ah. Kok malah ditinggal. Mbak. Nandi wong iki? Kok sepi? Waduh. Aduh ya Allah, utar rek. Ya apa sih? Walah, senage kano uang, ngutano kopi. Wakah, Pak Wes, kulak diri jiki ambek uangnya, jarni. Nage, rano uang belas. Uang kio podo nanti kabeh. Saya kio dinone ki wayai yo. Ngerti lah aku wayai narik. Kok tambah rano kabeh uang-uang iki. Mesti ini kan ya Wes ngerti lah dino rebo aku iku wayai narik. Kok yo tambah rano kabeh lak ngono ah. Lah lek koyo ngene lak yo ajur ta rek. Ajur jum, ajur. Wah, panas-panas. Wis tak mlaku maneh wis. Sopo ngerti ana rezekiku nek kono. Bismillahirrahmanirrahim. Yo iki jenenge tertimpa. Jatuh tertimpa tangga. Ya Allah, paring ngono sabar. Dino adem panas. Ademe rasane mlebu nang sosom tekandani. Walah. Wis pirang-pirang dino aku iki rek loro. Wis ngombe obat sampean. Ya durung ta. Walah.
sama niku ancene ya sewean ya. Iya. Sembarang ya dhewe. Iya. Ngene iki anake sampean loro, lek sampean loro? Loro, ngurung-ngeru. Wah. Mbok pirang-pirang dina larek ya rene-rene iku. Walah, Mak, Mak sama niku lho ya apa sih? Sedang ngombe obat ya. Iya. Kayak tuku obat, wis nang waras. Udah lapor ke ibu, duit awal yang nyarutang. Engko lek wis waras, sok lali nyarutang, yo. Oh iya. Wis nang waras yo. Matur suwun yo. Yo, ya wis Mak. Alhamdulillah, beneran kok kena gecuku to gali Anton rek. Yo Leno, wong iku gratis. Masuk gak oleh? Si Dona Ngamayana ora? Jari koncoku api-api. Ono sing anyar digawe nang lambe, Mas yo kae mangan ora ilang. Loh, tenanan iki sumpah. Rezekine lancar. Lek sing durung bayar, yo tak dongakno nang cepet oleh rezeki, cek tang iso bayar aku. Lah yo iki mang lo dinone lo dino apa? Lak ngono ah, kok wong-wong padha gak bayar kabeh. Apa karena tanggal tua iku yo. Tapi sajakno yo gak pengaruh lah. Tanggal 6 tanggal tua. Wong yo wayahe bayar iku yo wayahe bayar. Bayare piro sih? Lek misalnya nyoba angsuran. Pasti larang. Aku pingin sih bayar cash lah. Coba saiki hitungan. DP-ne piro? Terus ulanane piro? Pingno pirang tahun? Yo pasti rugi. Rugi akeh lek carane koyo ngene iki anjene. Tapi yo ditelateni ae wis. Durung modale, durung untunge. Yo wis lah ditelateni ae kalah lek gajine pamung. Tapi yo panjen suwe jangka bayare. Tergantung awake dhewe sampe ping pira bayare. Ayo, Mbak, mau bayar iki sampean. Ayo. Mbak, sampeanku maskeran ta? Iya, cek glowing ra iku, cek koyo artis-artis Korea iku lho. Duh, sampeanku ono-ono ae. Ayo nang bayar, Mbak. Iki sampean kurang ping 5 tok iki. Engko sampean nek kurang ping 5, bayar pakai bonus. Ya jane kepingin aku. Bayar. Apa meneh oleh bonus lah, tapi ya apa urung ono sing dibayar iki? Walah, Mbak, sampean iku lho, lek njaluk ae sama nyusu-nyusu lho, Mbak. Engko giliran bayar mesti ngene. Masa aku kan ya duwite bae muter. Lah ngene iki engko lah ya malah mangkrak duwite nek sampean tok. Lah ya apa Mbak lah bojoku urung nyambut gawe meneh iki. Wingi nyemayani aku nongkrong di kafe, lek proyek iki wis gul sampe saiki urung gul-gul iki lah ya apa. Wis ora usah nongkrong nang kafe-kafe, tembe nang kafe anggur gawe nyaur tang aku ae lho. Sama ya sepurane Mbak ya aku urung iso mbayar iki ana sego wadang wingi. Lumayan kena ge ganjel weteng. Bener lek bojoku urung nyambut gawe meneh. Malah gak iso mangan aku mbek anakku. Wis malah curhat sama niki. Lek curhat kok sok nang aku, curhat nang Gusti Allah ae. Lah lek ngene iki ya apa, Mbak? Mbak, duh lah ya acur iki duh, acur jum. Cur. Teman-teman aja. Sik. Lah kok tak temen nang aku? Anggit aku bapakne ta? Ya wis, Cak. Oh, gak jelas. Oh. Mang wis mari kabeh sing ndek kene kari blok kidul kali sing durung. Sik, ngaso sik. Apa iki kok keder-keder? Oh, no telepon. Halo, waalaikumsalam. Halonya, ada apa sayang? Oh ya, oh bisa dong. Iya. Tapi ojo lali lo ya. Kolek barang datang, uang muka 10% ya. Terus ngurus sisanya diangsur setiap hari Rabu. Iya.
Apa emang? Tak cetete, sik. Yo, bantal guling premium. Yo, karpet. Terus, apa, kasur bulu, ya. Sik, karpetnya ukuran piro? Sing 200 kali 200, apa sing 180 kali 200? Wong yo, apa ku jenenge KCE Titi ae lho. Angur sing 200 kali 200 ae lho. Ya apa? Oh enggak, ya wis, berarti sing karpete 180 kali 200 ya. Yo. Apa maneh? Oh ya wis iku tok ah. Ya wis. Berarti meneh langsung tak teronang sampean. Ojo lali lho ya, disiapno uang mukae. Terus marono apa ku jenenge uang mukae duit pas ora usah sosok-sosok ya. Ya wis. Yo. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Rezeki ini ki, rezeki emak-emak pecinta Aldebaran. Yes. Woi, apa kamu? Lemes aja kok PT Mankaret. Orang apa-apa, males aja. Males aja alasannya, kan paling kakean. Kakean apa? Kan mir gendalnya gino-gino ya. Wedo pikir rabot, santai gak enjoy. Kan mikir rabot-rabot kakean gini ya. Batiku ditutup bapak malah susus logikane lah wedok sing ngomong ngono berarti padha karo iki padha karo ulo marani gepuk nek dikepuk puk puk klepek klepek ki aduh rek alon-alon po temon pak temon. Apa teman? Kepesenya? Ngomong ditotok disik. Ojo kesusu-susu. Karena nggak bodeng ambek golek jeneng Arya ambek kesusu. Walah teman dikawar maknanya tuku susu ah. Ora pak. Karena golek jeneng Arya. Ambek raine emosi. Teman. Nggak bodeng kan golek jeneng Arya. Ngono sih? Iya pak, khawatir aku belawain kok iso dibeleh bareng lagi. Waduh. Ya wes, kalau ngomong aja golek. Yo saya. Belain hari ini rek. Halo Mas, sampean ndi? Aku ndek Jakarta iki. Aku gak ngerti. Tak kon telepon mau. Yopo. Aku arep curhat, Mas. Iki masalah cewekku. Aku diputus, Mas. Oh, kon diputus arek wedok ta? Rasa gembeng. Lanang kok nangisan. Golek meneh wedok akeh. Masalah iki siji, Mas. Aku ora iso ngalekno apa sing terneng-neng sing tau tak lakoni. Wah, pasti kowe nglakoni maksiat ya toh. Apa meneh lanang wedok berduaan? Koncone mesti setan. Ora, Mas. Sumpah, aku wedi nglakoni ngono kuwi. Gak kabeh rendang-rendeng kudu dadi siji. Tuhan menciptakan kita untuk berpisah supaya apa? Supaya oleh jodoh sing bener, supaya oleh pengalaman, padha hale mendung tanpa udan. Gak mesti pasti medun udan. Meski mendung ya ono. Ya Mas Muti. Entahlah, irung bangir godhek sapa to?
Pun ngaruh temen, Nak? Ora, Cak. Lah pokoke digoleki. Enggak usah male urusane wong tuwa, Yon. Lah po sama takon aku. Aku kan arek cilik. Kandhane ngeyel lama, Kun. Cak, dewasa iku yo dudu teko masalah umur, tapi pola pikir. Lah iki nek gak main, gawe opo? Lah kon kok noek-noekno, gak suka wong iki ya, Kun? Bener arek iki, Pak. Usia bukan jaminan untuk dewasa. Pinter arek iki. Hele, bisa cita-citamu lah gede jadi apa? Tadi sih berguna kayak masyarakat ambil orang tua. Pinter, sama Le. Pengusaha. Pinter, samaan. Koruptor. Aduh, wis, lain-lain gawat. Ayo, Pak. Ayo. Mbak Cek! Hei! Tena Andi sampean. Nang balai desa. Ono apa? Lah, daftar vaksin kan mas ta? Loh, dorongi gak roy aku. Walah, datang gak siji vaksin. Yuh, ya Allah sama nunggu ayu janan. Jan glowing. Duh, kalernya kayak aku pejabat janan. Syaratnya gak apa-apa eh? Alah yuk kakak ambil KTP. Oh iya. Terus suntiknya di Indi? Di balai desa. Oh iya wes. Ayo, bareng ah. Iya wes, disi odisi. Eh, sama gak jopok meneh ah. Duh, sik kalah. Ini kita bareng-barengan. Duh, kok kan sama joki pas angin wes mari. Saya ini jopok apa? Blender, ta mixer, ta apa ngono loh. Blender aja wes, tak kayak total jus ya. Iya. Iya wes. Sing apa? Sing merek apa? Pilih ta, sing warna ungu. Oh iya. Ya. Ungu rek. Favorit. Ya wes. Kapan diterno meneh? Ya meneh tak nang wes sampean. Lah iki sapa-sapa, Pak? Lah sapa-sapa? Sapa wong ta? Lah sampean ngandu sapa ta? Sama aku di kono lho. Duwe ya. Duwe, tapi tak sewekno kabeh. Entek duwe lagi nyar utang. Ngerti ya kon. Ayo tuku es ah. Ngelak aku. Aku yo ngelak. Ayo. Duh, ayo. Kat mang urung bebas ya. Sumpah Pak, ngulak tenan aku. Gara-gara mulai teman pedes kan jene. Kita, sajane teman ada masalah apa sih? Kuatir aku Pak. Konco mulai TK ya mulai. Ini lho Le. Kafe ku kudu diselesaikan dengan kepala dingin. Ojo grusa-grusu. Sampaikan dengan benar dan lugas. Omane saiki jamane jaman media sosial lho. Hati-hati kalau tindak kamu. Nggih Pak, kula ngertos. Misal awakmu ngomong nang temong nggo boding, iso-iso ditambahi omongane karo wong-wong. Lah, sapa o? Ndas mung PS batu. Lah jare ada apa masalah dengan kepala dingin, Pak? Aduh. Tak teman. Apa? Yo, masih ada aku. Mulai konco mulai TK. Iku harus enggak siapa. Cak, ada lo temu na? Sisi ta. Lah. Kaget aku. Sih. Apa rek wedok ge enjoy ae. Wis gak usah dipikir alon-alon. Cek gak usah dipikir alon-alon iki iso nyelentak.